rasa blitar malang uga ning kediri akeh kurebene lan sing padha musuh jagat patang sinapun ning padha kumwa kurapa dose kuno Sutresna Budaya Kagum Semawana Putri Ngrematan Berang Dosa Kelongan Basuki menika katinggalan sawan ngarsa dalem Bapak Suyati Ibu Tuti menika kanthi kajar kitanaken menika putra pun putune nggih menika ingkang asma sinten putune Adik Agi, nggih menika Adik Agi. Dipangajan mugi sakata dados putra ingkang saleh migunani kelawan bangsa negara lan agama. Dening mriki pasugatan salajengipun saking keluarga besar Turangga putra Sanjaya menika medalipun tari kuda kepang kembar 6 sak kembaran. Nggih mohon perhatian kagem penonton ingkang wonten sak cedheke menika genset katuran pradi minggir kemawon nggih ngapunten niku kathah setrumi wis pindah malih kathah setrum tegangan tinggi ingkang wonten cedhek genset labori radi ngadoh titik monggo monggo 30 mawon sing sandingi genset niku nggih pripun studio 2 sampun siaga napa dereng Bapak? Dereng. Saya ngenteni kancane sih. Ayo ledekku ya. Sesuaian Marvel Audi. Romo Romo. Anakku yo ger. Ayo. Sampur Mama Mejo kelima. Saji seswarane poso nawala tarasane mati kayong yen sragamu saya nambahi wangun dasar ayu anjir kuning ora mokal atiku dadi kuning sedih aku saya suwe ora gampang budayane kudune cara piye pisane koyo kae lambone aja iki kabeh wis ono barisi kanyo Ayo lomba
pun ngatur Turunggu putra Sanjaya serampat sampun ditinangkani nggih